Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Dumateng para bapak kiai sedoyo ingkang kawula hormati, dumateng para bapak-bapak, para ibu-ibu sedaya ugi ingkang kawula hormati, hadirin hadirat khususon sedaya murid-murid madrasah, santri-santri pondok kakung lan ingkang estri sedaya ugi ingkang kawula hormati, sepindah muji syukur alhamdulillah dateng ngersanipun Gusti Allah ingkang sampun ngersakaken dateng kita kempal wonten ing menika panggenan. Mugi-mugi kempal kita sedaya kalian Gusti Allah dipun dadosaken pakempalan ingkang beto tambah-tambahipun kesaenan dateng kita sedaya saanak turun kita sedaya sae wonten ing donya ugi sae wonten ing akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Para bapak-bapak, para ibu-ibu sedaya, santri-santri kakung lan ingkang estri, alhamdulillah ngoten nggih. Kula kawon niku nggih mirengaken mulai si songko sambutan. Kula pikir ngoten sing dadi wakil panitia kok ya wis rabi ngoten. Lah ngoten. Nggih, sing dadi wakil panitia niki ampun rabi, nek rabi kula ijabi ndek kemis nika. Kemis. Tak da ngoten terus sambutan si saking wali wakil napa niku mustahik niku wau. Lah niku. Wis rabi pisan ngoten. Lah niki kula ijabi ndak ingi sore malam Sabtu niku jan kok ampuh banget ngoten jan iki ngoten. Dadi niki wau ngoten sing kula semerapi ngoten. Lah terus muridene niki cerita kriyen. Muridé niku nggih punenten yang sami rabi ya. Mboten. Sing dados manten sing estri nggih sampun nenten. Sing kakung nggih ngoten. Alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya si santri ingkang nembe dipun sukani si tondo tamat niki sedaya ilmunipun manfaat. Amin ya rabbal alamin. Kula badhe matur napa niki ngoten nggih. Masyaallah kula pikir-pikir niki wau nggih. Kula pikir-pikir bi. Namatne niki napa malih ngantos ten Aliyah. Niki kula nggih melok mucal ten Aliyah kelas sing kelas 3 Aliyah niki kakung tapi kula delok niku nggih enten sing umure 30 taun napa wonan ngoten. Ngoten. Dados kados sing pun sing nyambut niki wau Pak Ketua panitia niku pancen nggih umure pun kathah ngoten niku. Dadi kesusu rabi niku pancen nggih umure pun sampun si kathah. Jek diparingi si betah. Lho niki lho nggih. Tasih dipun paringi si betah nutukaken sekolahipun. Mugi-mugi ilmunipun barokah sedaya. Amin. Amin.
Para bapak-bapak, para ibu-ibu sedaya ingkang kula hormati. Niki wau ingkang dipun khotami wonten werni-werni saleresipun ingkang saking ibtidaiyah nggih wonten tapi mboten dipun inggahaken. Terus saking sanamiyah nggih wonten, saking aliyah nggih wonten. Dados ingkang khotaman saking aliyah niki wau pinten sing kakung niki wau tigang dosa gangsal ingkang estri 11 masyaallah kathah ngoten nggih kathah mung mawon lho ngeten niki lho nggih badanipun si khotam badani si tamat ngeten niki didem niku tasik dereng cukup. Dijum ini kita tasik dereng cukup, tasik kirang. Saking pesenan-pesenan, saking lintu-lintu niku menawi dipun ladeni dereng cekap. Nyuwun kapureh mucal wonten diko, kapureh mucal wonten diko, ini kita tasik dereng saged nyekapi. Dados pramila saking menika para bapak-bapak, para ibu-ibu sedaya, kula nyuwun pendonga. Sedaya si santri-santri madrasah ingkang si sampun khotam niki sedaya njenengan khususon njenengan si dongaaken mugi-mugi ilmunipun sedaya manfaat lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Selajengipun para bapak-bapak kula si badhe si ngomongi lari-lari ingkang si nembe si khotam niki nggih. Ingkang sinembe si khotam niki lare tarbiyah. Lare si tarbiyah niku cara lare sekolah niko sangka niku masdar fi'il madhine robba. Yurabbi, mboten yurabi, mboten. Robba yurabbi tarbiyan, tarbiyatan, tarbaan, tak terusipun. Tarbiyah niku sangka mati robba. Jadi lare-lare niko sin mulai sisin aliyah mulai medal saking tarbiyah. Lah tarbiyah niku bahasa Arab. Cara Jawa nipun robba tarbiyah niku cara Jawa nipun bahasa Indonesia nipun mendidik. Atawin mengasuh kula tingali niku ngoten mendidik kenging mengasuh nggih kenging. Lah napa to sing diarani didik niku nisbatipun ten anak nggih didik anak. Didik anak niku dispundi cara caranipun supados waget berhasil. Diterangkan wonten ing mriki at-tarbiyatu hiya Ghursul akhlaqil fadilah fi nufusin nasiin wasaqyuha bima'il irsyadi wan nasiha ingkang dipun wastani tarbiyah ingkang dipun wastani didik nisbatipun murid-murid atawin yoga ingkang dipun didik sami mawon ingkang dipun wastani didik atawin tarbiyah inggih menika nandur atawin mulang budi pangkerti ingkang sae-sae dumateng para murid-murid mulang dateng para murid-murid diwulang budi pangkerti ingkang sae-sae. Nek sampun dipun wulang selajeng dipun tuntun cara praktekipun dipun tuntun carane oleh ngamalaken badanipun dipun wulang banjur dipun praktekaken ngene iki lho carane diulang wudu dipun omongi kriyen
nisbatipun budi pakerti wong ki sing apik ki ngene iki karo si tangga sing apik ngene. Lho, badane ngoten niku banjur dipun praktekaken. Kalih ingkang mulang niku wau dipun paringi conto. Lho, niku lho ingkang dipun wastani tarbiyah. Sungah saking conto ingkang gampil. Tiang sepuh narbiyah dateng putranipun, le. Nduk. Sing api iku, wong sing sholat iku berjamaah. Tiang sepuh ngendika ngoten sing api berjamaah. Tur nek jamaah iku, sing luweh api manggon neng barisan sing ngarep dhewe. Lah, niku termasuk si mulang budi pangkerti ingkang si sae-sae. Di samping ngoten, wong tuwane badanipun sing ngendika ngoten, selajeng dipun tuntun. Ngene lho le carane banjur wong tuwane manggon wonten ngene. Lah, yoganipun diwarai manggon ten barisan sing ngarep dhewe, sing paling apik manggon ning gurine si imam dene le. Gurine rada lore titik. Kene imam rada-rada kene lha niki. Dituntun dipraktekne pisan, dibidone pisan, niki lho sing diarani tarbiyah. Mula saka niku kawontenipun si santri-santri sing manggon teng jerone si pondok niki nggih jenise kiyaine niku ta guru-guru nggih mboten patek si mulani ya biasa-biasa. Tapi apa sabate kok akeh sing dadi nek ning pondok ning jero pondok sabate langsung santri-santri niku sumerep kawontenipun tindak lakunipun guru-guru nipun. Ngoten. Dadi ngeten iki apa ngomongi Pak Guru kan jamaah ngoten. Lah niki ngoten masyaallah. Lho ngeten iki lho nggih. Niki sing diarani tarbiyah. Insyaallah menawi si kula lan panjenengan sedaya ngoten yoga niki mangke nggih gampil angsalipun waget nampi dateng omonganipun tiyang sepuhipun sing rapatek bisa ditampa niku lak ngeten. Le wayahe nganu iki jamaah wis azan iku lho nang budaya masjid. Nang budaya masjid ngoten. Terus ngomongnya ten anak isi ngoten anak isi budal bapak ini gula kok roro si lungguh neng kursi gak budal neng masjid lah ngeten iki kek roro karo ngombe wedang. Lho ngoten niku mboten diarani tarbiyah. Niku mboten dipun arani tarbi mboten dipun arani tarbi amarga kurang oleh si praktekake niki. Lah niki pramila saking menika kangge si kula lan panjenengan sedaya ingkang kagungan yoga ingkang sing kathah niki kula ngoten nggih. Kula niki yoganipun namung kalih jinis. Ngoten. Kakung kalian estri. Dados niki kula tedahaken. Kakungipun namung 7 ingkang sampun menika ngoten. Ingkang estri gangsal. 7 kalih gangsal berarti 11. Dipun tambah setunggal ngoten. Tapi ingkang setunggal sampun ngrumiyini wafat dados tasih 11 ngoten nggih. Radi ki ngoten masyaallah. Alhamdulillah ngoten. Para bapak-bapak, para ibu-ibu sedaya ingkang kula hormati. Dados wekdal menika panji kula si sejuk namung omong-omongan remen ngeten iki masyaallah. Iso namat nih kaya ngeten iki Pak Guru nih lak nggih wis sing mulang niku wis bejo banget disantun tiyang sepuhipun masyaallah. Ngeten iki nggih yoga ngeten iki sing pun tamat upama mangke ngamal napa kemawon tiyang sepuhipun nampi nderek-nderek nampi ganjaranipun tiyang sepuh niku.
Masya Allah. Lha sak niki nek anake rolas upamane. Lha lagi sih kata ngoten. Anake rolas Masya Allah ngoten. Para bapak-bapak, para ibu-ibu sedaya ingkang kula hormati. Ngoten nggih. Sak niki kula tak nyriyosi sinapa niku lari-lari ingkang sinembi tamat saking alfiah niki. Ngeten. Qala ulama la budda awalan min tahsili ma hasalahul ulama wa fahmi ma qaluhu summa la ba'sa ba'da zalika bil intizari lima lam yang kasif bisairil ulama fa'asahu yang kasifu ba'da zalika bil mujahadah. Wajib cara jawine pun wajib bagi murid-murid pertama kali ngasilaken ilmu-ilmu ingkang sampun dipun hasilaken kalian para ulama, kalian pak guru, pak guru. Dados ngoten, kawitanipun tiyang ngaji niku sing ngoten. Dados mboten ngeten. Ora gelem ngaji namung tenggonipun si makom-makom jarine ben kepethuk Nabi Khidir. Jaluk ulang Nabi Khidir, mboten. Nek cara mriki desundi nggih. Ngasilaken ilmu ingkang sampun dipun hasilaken para ulama, tegesipun nyuwun wulang dhateng pak guru, pak guru niku. Lan maham dawuh dawe bapak-bapak guru pun. Mulai si sekolah sangka ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah niku ngoten. Terus mangke nek si sampun tamat kados ini kelas 3 aliyah niki, menawi sampun tamat mboten menapa-menapa. Nunggu atawin ngenteni ilmu-ilmu ingkang dereng dipun paringaken saking ngersane Gusti Allah dateng para ulama, para guru-guru kala wau. Kok ngeten. Kadang kala nuwun sewu niki nggih kula aturake napa wontenipun. Kadang kala niku pak guru mulang niku saged kalah kalih muridipun. Maune tasik sekolah ya biasa-biasa niku. Tapi muridipun tasik si terus. Wis ngaji biasa karo riyadhah. Lah niku saged kadang kula saged kebuka ingkang langkung jembar ilmunipun. Miturut niki ngoten. Dados menawi sampun tamat mboten menapa-menapa. Nunggu atawa ngenteni ilmu-ilmu ingkang dereng dipun paringaken saking resane Gusti Allah dateng para guru-guru kala wau kanthi damel dalan mujahadah riyadhah maos donga-donga. Lah niki maos donga-donga pramila saking menika para santri-santri ingkang sampun tamat, sampun tamat niki gek tasik wonten wekdal wonten ing pondok nerusaken ngaosipun. Lah iki sae si sanget di samping ngaos wonten ing mriku natah-natahaken riyadhah, natah-natahaken mujahadah, natah-natahaken sindonga. Lah riyadhah ingkang paling gampil nisbatipun si santri niku inggih menika salat jamaah. Pun tah niku ngoten. Niki ngoten. Niki bolak-balik kula omong-omongake ngoten. Salat jamaah. Mergo nek si salat jamaah niki siji gampang sugih. Lho nek diomongi gampang sugih ngoten pun jan sregep tenan ngoten. Ngoten. Gampang sugih ngoten. Ngoten. Tur bojone calone ayu. Lah niki masyaallah, lah niki ngoten. Pun nggih, lah banjur maca napa penyumanggaaken jenengan-jenengan pun gadah donga-donga. Antara lain nggih maca donga
ngatah-ngatah kemojo doa Allahumma yaman huwa fi'aluwihi ka'in, yaman huwa fi'ilmihi muhid, yaman huwa fi'izzihi latif, yaman huwa fi'lutfihi syarif, yaman huwa fi'ti'lihi hamid, yaman huwa fi'zatihi qadim, yaman huwa fi'majadihi munir, yaman huwa fi'abba'ihi kafir. Allahumma akrimni minka binuril fahmi wa akhrijni min zulumatil wahmi warzuqni fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Duh niku diwaca setiap ba'da salat fardu pun diwaca paling sekedhik kaping kalih miturut Rama Kiai Jamaluddin Batokan. Enten ingkang ngendikaken dipun maos paling 3 utawi kaping 7. Kula saking Kiai Bakar ngoten. Terus malih enten ingkang ngendikaken dipun waos kaping sedasa saking Kiai Khuri ngoten. Kula angsal donga niku saking Kiai 3 tapi angsalipun maca lan kaifiahipun oleh ngriyandhoi benten-benten. Ingkang saking si Kiai Khuri kula kapurih maca donga niku setiap ba'da salat fardhu diwaca ping sedasa. Kalih kan barengi si poso. Ngoten. Kula nggih purun mawon ngoten. Kon bangi si poso. Posonipun mutih sekawan dosa setunggal dinten. Ngoten. Niki omongi ngoten. Kalih dawamul wudhu lan dawamul jamaah. Ngoten balik dawam jamaah malih ngoten. Oh, kalih diomongi ngeten niki nek gelem ngamalaken calonin untuk ngelmu laduni. Ngok, kulo diomongin ngoten, seweneng nih ngoten, peh, sembuh, langsung kulo lakoni. Kulo siami sekawan dosa setunggal dinten mutih, karo dawamul jamaah, tur dawamul wudhu. Ngoten. Pun sekawan dosa setunggal dinten, lak nggih, kauru, peh, kauru, siyan, niku nggih, rodok enom, niku nggih, jarine, ya rodok, klemis titik, ngoten, ngoten. Tapi basa si siam niku aduh awak kawuru gek ngoten niku gek sing dipangan si segotok karo si banyu ngoten uyah nggih mboten oleh napa-napa mboten oleh niku kawuru ngoten. Terus nek bonang saskawan dosa setunggal dinten niku terus mokel ngoten seminggu kula wangsuli malih poso niku malih sekawan dosa setunggal dinten malih mute ngoten. Terus napa niku oleh napa niku sekawan dosa setunggal dinten terus prai malih seminggu kula baleni malih poso mutih malih sekawan dosa setunggal dinten malih ngoten niku dadi kaping 3 dadi wis ra taun duwe awak lemu ngoten nggih. Alhamdulillah krono napa nggih niku lek diomongi jarine wong maklum nggih arek enom nek diomongi iki calone angsal ngamu labuni ngoten niku remen ngoten. Lah terus dateng Kiai Jamaluddin Batokan kula nyuwun ijazah gitu ijazah niku malih gak do uwabot sing rumiyin niku mau terus dipun ijazahi wenteng gek banget kidungane sami niku kalih dipun tulisi ini miturut dawuhipun Rama Kiai Ma'ruf Kedunglo mbok menawi donga menika dipun waos badhe salat fardhu kaping kalih sekedhikipun mangke akhir-akhir dados ulama ageng ngoten niku. Wah langsung basa badhe asa ijazah ngoten niku langsung kula ndang cekak-cekak langsung muga mboten dikon poso ngoten. Wes mboten kula tekoki pun mboten kula matur mboten langsung mboten langsung mboten nawon pun nyuwun wangsul mboten mboten wah sawenen mboten enten fasane mboten terus nggih pun kula ngamalaken mawon alhamdulillah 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 lan iki dados pramila si saking si menika napa niku jenenge kangge bab mujahadah niki santri-santri saged kada mlesi buka tambahipun ilmu badalipun ilmu-ilmu ingkang saking para guru-guru sampun cekap niku ngoten. Lan malih antara lain
inggih menika sih ingkang dadosaken gampil tambahipun ilmu, ilmu dipun wulangaken. Masya Allah, ilmu dipun wulangaken niku gampil tambahipun ilmu. Sira lamun wus oleh ilmu agama banjur nguli makna mulang ing wong liya. Mulang iku dadi modal ana ing griya lan modale wong kang urip dadi mulya. Ngoten nggih. Lah sae niki ngoten. Para bapak-bapak, para santri-santri sedaya ingkang kula hormati. Dados masalah himmah putra supados ngantos saged tamat niki si perlu njenengan dorong. Saestu yoga-yoga sajakipun kok upama rada kendho titik perlu dipun dorong. Antara lain ingkang kadamel sindorong mbok menawi kita sedaya kepengin kagungan putra putri yoga kangkung yoga si jaler pengin kadados lare ingkang sae-sae. Antara lain dan iki khususon napun lari-lari ingkang sinembe tamat saking aliyah niki. Pun ngeten niki calonipun enggal enten kang rabi omah-omah dan iki butuh mulai saat niki dipun toto. Awake ditoto. Wiridane ditoto. Mulai dipun pikir. Lah saat niki mbok menawi kok pengin kagungan putra kakung atawin estri sados dados sae-sae di anapa lelampah beripun kados pundi. Antara lain supados nisbatipun tiyang sepuh ngatah-ngatahaken penyuwunan dhateng Gusti Allah. Nanti nyuwun pun niku ingkang paling gampil damel wiridan napa. Nah, niki bagi kepangaken dan panjenengan sedaya susun teng si santri-santri murid-murid ingkang si nembe tamat si saking aliyah niki kakung atawin estri. Jenengan sedaya niki insyaallah sampun kedah. Mun sedaya insyaallah kathah ing ngamalaken. Tapi wonten ing mriki mboten-wonten awonipun kula emutaken malih. Jenengan ngajekaken setunggal maca wirid sa'adah wiridan sing dadosaken sababe bejo donya akhirat tak anak turu wirid sa'adah wiridan ingkang dadosaken sababipun bejo wonten donya lan akhirat sak anak turunipun. Lah nggih sae sanget to niki mboten napa wirid sa'adah niku. Lah masya Allah, wiridu sa'adah niku nggih namung maos Fatihah nggih. Maos Fatihah ba'da salat subuh kaping 3 dosa. Masya Allah. Nggih namung ngoten niku. Lah Fatihah niku nggih kula njenengan sampun apal sedaya. Kantun ngamalaken. Jenengan kagungan wiritan ingkang werni-werni monggo. Mangke kantun wonten ing wingking dipun tambahi maos Fatihah niki ingkang dipun paringi nami wirdus sa'adah. Inggih menika maos Fatihah ba'da salat subuh kaping 3 dosa, ba'da salat zuhur kaping selangkung, ba'da salat asar kaping 2 dosa, ba'da salat maghrib kaping 11, ba'da sholat isya kaping sedoso. Dari tersambung niku, ba'danipun niku didungani napa mboten nyemangkaken. Jenengan paringi si dungo kenging, mboten diparingi si dungo sampun cekap. Nih.
Nek kula lan panjenengan sedaya purun miripne niku. Purun ngajikaken maos Fatihah badhe salat subuh 3 dasa, badhe salat zuhur selangkung, badhe salat asar kaping 2 dasa, badhe salat maghrib 11, badhe salat isya kaping 10 niku. Enten ingkang thariqah lintu ginakake ngeten. Pokok setiap ba'da sholat fardu maus Fatihah ambal kaping 2 dosa. Niku enten ingkang ngoten. Wakilat thariqah ini alas sawak. Niku sisami fadhilahipun. Mung mawon menawi si kula ingkang kawula ajekaken nderek ingkang niki ngoten. Saking Sayyid Muhammad Maliki niki ngoten. Lah niku setengah saking fadhilahipun menapa niki kula mboten apal badhe kula waos. Setengah saking faedah-faedahipun maos wirdu saadah niku wau nomor setunggal buka kebagusan. Penting banget niki kangge santri-santri ingkang dereng tata tasih badhe rumah tangga niki kula niki panjenengan ngoten kula kula aturaken ten pundi-pundi kula aturaken iki panci kula piyambak ngamalaken. Oleh kula ngamalaken mulai tasik wonten ing pondok. Kula dereng wangsul dereng imah-imah sampun kawula ngamalaken niki, ngoten. Setengah saking fadhilahipun, faedahipun buka kebagusan. Nomor 2 jembar rezeki. Nomor 3 bagus tingkae. Lho niki lak ngremenaken. Sekawan padang atine. Lah nek ngaji bintang saged. Lah niki sing ngoten, panci nggih ngoten insyaallah ngoten nggih. Lah niki ngoten kula niki nggih niki namung wa amma bi nikmati rabbika fahadits kula matur. Kawula niki nalika ten pondok sangke cupete sangu. Sangke cupetipun si sangu, kadang kula kalau nderek ngaji namung mirengaken. Derek ngaos ngoten niku namung mirengaken sangke mboten saged tumbas kitab. Ngoten. Kalo natos namung beto buku isi 18 niku. Lah wong sing biji niku si kitab ageng kok kula namung beto buku isi 18 niku. Ngoten. Niku natos. Ngoten. Hadis ngenten kula rungokake ngoten anggere sing ngoten anggere wadhalika ngoten kula tulis lafate. Rujuke mboten krujuk niku si tulis sing rujukane niku ngoten. Niku natos ngantos ngoten. Sangke pingene ngaos, tapi mboten kagungan ki kitab aji isi tumbas wong radi sangoni. Wektu niku sampun mboten dipun sangoni ngoten nggih. Pun buruh-buruh ngoten namungan. Dados kula niku semerep lari-lari sak niki niku masyaallah kepenak-kepenak mugi-mugi kepenak terus ngoten nggih. Lah niki ngoten. Niku sing ngoten. Lah basa pun kula si dados manten. Kulo beto kitab saking pondok, kulo beto panggenen pun moro sepuh. Niku kuat kulo beto kiambak. Kiat kulo beto kiambak. Tegese namung sekedhik sanget ngoten. Lho, basa pun ngoten niku terus kulo ngaji mawon niku. Sakniki niki kulo mboten kuat beto kitab kulo niku. Ngoten. Lah kulo ngaji niku kalih ngesai. Kitab tasik kosong mboten anu mboten si saged, mboten gadah kitabe sing usasan kulo kalih ngesai ngoten. Kalian ngesai ngoten nggih. Suwi-suwi niku kok ya kuwatah to nggih. Pun nanten 30 taun niki ngoten. Ngoten. Kula kalian ngesai niku cek tas mawon mboten ngesai niki kula ngoten. Nah iki terakhir ingkang kesasaan kula niku nggih niku kitab Mursyidi niki. Nah niki ngoten. Lah nggih. Kok nggih dangu-dangu mboten kiat beto ngoten. Nggih, barokahipun wiridan-wiridan ngoten niki menawi. Pun kok si terusaken. Gampang perkorone, ilang susai, hasil cita-citane, mulya, berwibawa, dhuwur derajate, den paringi barokah, hasil hajate, bagus agamane, oleh ditulung menang lan aman, den toati, den welasi, den asihi, den cukupi, den reksa awake lan bandane. Mundak-mundak bandane, mundak-mundak pangkate, apik anak bojone, lan iki. Apik anak bojone. Urip kepenak, bahagia,
den reksa khodime, den reksa anake saking kemelaratan dan saking kerusakan. Niki Masya Allah. Yoganipun boten risak. Weruh ilmu kang lembut-lembut lan iki. Faham kanthi tahqiq den paringi ilmu hikmah lan faedah-faedah liyane. Niki setengah saking faedahipun maos wirdu saadah Fatihah kala wau. Terus malih niki kalih kula tambahi kalih maos selawat Bahriyah Kubro. Niki nek kanca-kanca si santri insyaallah sing tamat niki nggih sampun gadah sedaya insyaallah kejaba sing sik durung duwe. Niki nggih. Selawat Bahriyah Kubro niki wonten keterangan wonten niki kula waosipun faman qara aha kulla yaumin sab'a marratin najahullahu min kulli hammin wa ghammin wa dhaiqin wa karbin wa fitnatin. Sinten tiyangipun maos selawat Bahriyah Kubro ambal kaping 7 mongko dipun paringi wilujeng kalian Gusti Allah saking prihatin, sedih, rupek, susah lan saking fitnah. Di samping niku warozakohu min haitsu la yahtasib. Dipun paringi rezeki sing boten dipun kira-kira tekone. Ngoten nggih. Jarene lari-lari. Loro cek lagi si tamat wis ditari rabi. Ngoten niku ya rezeki sing tanpa dikira-kira to niku. Tibane mesti ditakik ngetenan rondo. Loh, tapi golek rondo ki luwih angel ngoten. Lah niki ngoten. Masya Allah. Wa'atla'ahu ala kafirin mina ulumil laduniyah. Nah, ini gimana? Diparingi weruh kalian Gusti Allah. Dateng ilmu-ilmu ingkang wonten ing mriku langsung saking ngersanipun Gusti Allah. Diarani ilmu laduni. Nah, ini. Saini pun temniku. Waya isu ala amanin wasaatin warohmatin wanikmatin warikwanin. Lan diparingi sikisan, aman, jembar rizkini pun, angsal rohmat saking Allah, angsal nikmat saking Allah, lan angsal karidan saking Gusti Allah. Niki antara lain, fadilahipun maos sholawat Bahriyah Kubro. Sholawatipun panjang mawon ngoten. Sing enten tulisane nggih ten griya nika ten tembok nika ngoten selawat Bahriyah Kubro para bapak-bapak para ibu-ibu sedaya khususon santri-santri pondok ingkang kawula hormati dados iki panci singgih ngoten ingkang badhe ingkang sampun tamat-tamat niki mangke badhe nyebar-nyebaraken ilmunipun. Padahal nyebar ilmu niku nun sewu kene napa wontenipun nyebar ilmu niku panci di samping gadah ilmu nggih kedah gadah sangu duniawiyah niku panci kedah lah kadamel ngasilake niki urusan duniawiyah niku di samping nyambut damel ingkang mempeng ugi disarengi kalian ngatah-ngatahaken nyuwun dateng Gusti Allah niku wau antara lain ingkang kadang mlesi nyuwun kados maos wirdu saadah lan maos selawat Bahriyah Kubro ngoten dene jenengan kagungan lintu-lintunipun alhamdulillah. Para bapak-bapak para ibu-ibu sedaya ingkang kawula hormati santawis pematur saking kawula sampun kathah rupinipun cekap mekaten saking kawula mbok menawi wonten pematur ingkang kirang prayogi nyuwun pangapunten ingkang saagung-agungipun. Ingkang terakhir kawula si tetep nyuwun dhateng panjenengan sedaya. Sedaya si santri ingkang khususon ingkang sampun nembe tamat-tamat kala wau nyuwun panjenengan dongaaken dados ilmunipun sedaya manfaat lan barokah. Monggo sareng-sareng dipun suwunaken dhateng Gusti Allah lan nyuwun dhateng lintu-lintunipun. Tolabal ridho illahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim. Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin sholatan tatma'innu biha qulubuna wa tanfa'u biha ulumuna wa taqdi biha hawaijana wa tarfa'u biha darajatina tahdi biha qawmana wa tukhlisuna biha qulubana wa tulhimuna biha uluman ladunni wa tukrimuna biha bisa'adati wal karamati ma'adzurriyatina wa tuktiru biha amwalana wa ashabana wa talamidana wa ta'ana abiyafana wa tarzukuna Allahumma tamama ni'matika wa tamama rahmatika wa tamama ridwanika wa salli wa sallim wa barik alih wa ala alihi wa sahbihi adada ma khulaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumin tusharu fihil khulaiq ajma'ina walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'alna jayyidaini, Allahumma la tafdahna yaumal qiyamah, Allahumma waffiqna lil khair, Allahumma barik lana fi awlatina wa zurriyatina wa talamidina wala tabdurrahum wa waftiquhum li ta'atika warzuqna birrahum. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffaru ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin. Para hadirin hadirat sedaya ingkang kawula hormati, wirdu sa'adah soho sholawat bakhiyah kubro kolowau kaulo ijazahaken dateng panjenengan sedoyo. Mugi Allah paring manfaat dunia wa ukhro saking kaulo sampun saantawis cekap kaulo akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.